Monggo diwaos dungane riyen nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya man huwa fi uluhi kain, ya man huwa fi ilmihi muhit, ya man huwa fi izzihi latif, ya man huwa fi lutfihi sharif, ya man huwa fi fi'lihi hamid, ya man huwa fi dhatihi qaim, ya man huwa fi majdihi munir, ya man huwa fi ataihi kathir. Allahumma akrimna binuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi warzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma iftah lana abwaaba hikmatik wa ansur alaina rahmatak ya dzal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi fi ulumihi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Lenggahe sing santai mawon. Rokoke sing dipateni nggih monggo sak kersa. Rokoke sing dipateni disumut malih mboten napa-napa. Nggih, santai mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Nglajengaken sing kala wingi totok tengah-tengah kados niki. Ya ibadi kullukum arin. Leres? Nggih. Nggih. Ya ibadihu kawula ingsun kullukum utawi saben-saben sira kabeh. Arin niku wong kang utuh mindul-mindul. Ilaman kejaba wong kasautu kang paring penganggo sapa ingsun Allahu ing man. Fastaksu mongko njaluk penganggo sapa sira kabeh ni ing ingsun. Aksu mongko bakal paring penganggo sapa ingsun kum ing sira kabeh. Baju atau sesuatu yang jenengan pakai niku mestine cukupi hanya untuk menutupi aurat saja. Tapi hari ini baju niku menjadi validasi panjenengan. Wah, validasi apa ya? Menjadi napa ya? Pokoknya pengakuan panjenengan atau eksis panjenengan terhadap orang lain. Kaya nek baju ini gak baju sing ngene sampean mboten purun medal saking griya. Lah, baju niku termasuk apa-apa yang Allah jenengan pun cepai. Ananging jenengan kudu njaluk marang Allah. Kaya kados iki kados ngoten lah terjemah intine ngoten. Ya ibadihu kaula ingsun innakum satemene sira kabeh tuhtiuna. Iku padha nglakoni keluputan utawa dosa sapa sira kabeh. Bilaili ing dalam waktu daluan nahari lan waktu rino. Wa ana utawi ingsun alfiru iku bakal ngapura sapa ingsun adzunuba ing pira-pira dosa jami'an hale sekabehane. Fastaghfiru mongko njaluk sepura sapa sira kabeh ni ing ingsun. Afir mongko bakal ngapura sapa ingsun lakum marang sira kabeh. Panjenengan sedaya niku setengahnya didesain kalian Allah pasti melakukan kesalahan baik pada waktu malam maupun pada waktu siang. Jadi wonten tiyang kok mboten remen njaluk sepura. Niku mestine aneh, mergi semua orang itu berpotensi melakukan kesalahan. Apalagi kalian tonggo, kalian konco, gerak sak gerak mawon niku salah. Meneng salah. Ngoceh tambah salah. Rabi salah. Rabi tambah salah. Duwe anak salah. Gak duwe anak tambah sampen. Jadi semuanya berpotensi disalahkan oleh tetangga, oleh konco, oleh bolo. Tetapi secara kodrati panjenengan sedaya niku baik siang maupun malam itu pasti melakukan kesalahan. Nah, makanya Allah ndamel salat niku tujuannya untuk melebur dosa panjenengan. Jenengan tanpa mengucapkan istighfar tapi nek jenengan purun salat niku dosa panjenengan pasti ical,
pasti ical. Lah wonten njaluk sepur sing paling enak niku. Ya hari ini jenengan derek majelis taklim. Niku paling ico. Pelongak-pelongok teng wingking mboten paham. Ya. Niku dosa panjenengan ical sedoyo. Apalagi derek, apalagi paham ngoten. Teng wingking, lu ngaji. Lu ngaji mergo lapo aku sungkan aku kali. Sawangane wingi kok gak teko, aku tak teko saiki. Lho, mergo sungkan mawon. Niku wonten hadis yang malaikat niku protes. Gusti, kok jenengan sepuro sedaya jenengan apa manusia yang derek ngaji kok disepuro sedaya. Napa umat panjenengan sing derek ngaji kok sama sepuro sedaya niku padahal sing derek ngaji wonten sing mboten ikhlas barang. Wonten. Nah, wonten sungkan. Wonten sing kepengin ngombe legen gratis. Wonten sing pengen mangan jajan gratis macam-macam lah. Tapi Allah mboten wis gak malaikat pokoke kabeh tak sepuro. Sapa sing teko tak sepuro kabeh dosane. Amin. Lah weco ta. Pelongak-pelongok nang moro-moro asal ganjaran dosane di sepuro. Apalagi jenengan paham terus saged praktekno napa sing disampaikan. Wah malah asal barokah, asal ilmu macam-macam. Ini paling ngeco nih ini nderek majelis taklim. Mergi isine ngaji niku nggih umume, nggih eling pangeran. Ana ngaji kok kudu tukaran wae berarti ngajinya bermasalah niku. Mestine ngaji ku ya eling pangeran, eling dosa panjenengan, eling mati. Wong kabeh niku bakal mati. Wong umur wis 40 50 kok sik mikir sing aneh-aneh. Ya aneh tapi jeneng nemen. Ngono ya ngono tapi aja ngono jare wong desa niki, jare wong Jawa niki. Kula lajengaken. Ya ibadihu kawula ingsun innakum satemene sira kabeh lan tablughu ora bisa nekake sapa sira kabeh dzurri ing bahayane utawa mlarati ing ingsun. Kata dzuru mongko mlaratono sira kabeh ni ing ingsun. Walan tablughu lan ora bisa tumeka sapa sira kabeh naf'i ing manfaati ing ingsun. Fatang fa'u mongko manfaatono sapa sira kabeh ni ing ingsun. Iki kalimat radi soto bulet tapi insyaallah kula paham. Kula terangaken ngeten. Jadi jenengan nggadahi kesalahan napa mawon niku Allah tidak ngefek apapun. Tidak melarati nang Allah, ya ora nggare Allah gelo biasa wae. Sampeyan elek ya ana balasane dhewe, sampeyan apik ya ana balasane dhewe. Artosipun ngeten. Dadi panjenengan nglakoni amal soleh niku nggih kangge panjenengan piyambak. Jenengan nglakoni amal elek ya bali teng panjenengan piyambak. Jadi untuk Allah tidak ngefek sama sekali. Sak donya iki kok nglakoni apik kabeh. Allah ya biasa wae tetep Maha Kuasa. Sak donya iki kok kafir kabeh naudzubillah. Wis elek kabeh lah. Mondem kabeh. Wis lagi naudzubillah. Niku Allah nggih mboten ngefek biasa mawon. Ngatasi takwane atine wong lanang. Wahidin kang siji. Mingkum kang saking sira kabeh. Mazada mongko ora nambahi. Dalika apa mengkono-mengkono kanu ala atqa qalbi rajulin. Fi mulki yang dalam keraton ingsun. Sayan ing suwiji-wiji. Wis. Dilalah kok kabeh sak donya niki kok takwa kabeh, apik kabeh. Ya tidak ngefek terhadap kerajaannya Allah atau keratonnya Allah. Mboten ngefek blas teng Allah. Biasa-biasa mawon. Nek kula nyukani contoh niku sing paling pas niku kados kerjaan. Jadi amal soleh panjenengan sing sampean lakoni sing jari kewajiban. Salat niku kan koyo kewajiban nggih. Bukan koyo kewajiban. Tapi mestine salat niku mboten kewajiban. Salat niku kebutuhan. Mergi amal soleh panjenengan niku benjing dibalekno Allah teng akhirat. Artinya teng Allah mboten wonten manfaate belas. Lah kadang tiyang salat niku soto mrite, Pak. Soto mrite ngeten. Wonten sing nate salat tahajud niku. Nate. Wes, biasane jenengan gak tahu salat tahajud, terus moro-moro salat tahajud. Wes. Tangi isuk jenengan mandeng tiang lintun iku malah ngremehno. Aku mau bunyi tahajud kon gak teng ati to niku.
Ya. Ngeten iki lu apik jenengan boten tahajud. Mergi jenengan nggadahi sifat ujub niku dosane luwih gedhe tinimbang ganjarane tahajud. Tapi ojo digede-gede ngomong kula niki. Engko nang wah, berarti gak tahajud tambah nemen. Nggih dilarak mawon tahajud, tapi ngaji terus dilatih hatinya ojo sampai ngremehno. Iya, biasa-biasa mawon. Jadi tahajud itu kanggo sampean dhewe. Nggih. Jenengan salat nggih kanggo sampean dhewe. Kados jenengan kerja niku bayaran kanggo sampean dhewe. Mboten kangge bos panjenengan. Bojo. Lah, tiang ngarani apa kerja niku menggawe tiang liyan itu kewajiban. Menggawe sampeyan dhewe sing kerja, kebutuhan sampeyan niku. Lah kados salat ngamal saleh napa mawon niku kebutuhan panjenengan. Bijing teng akhirat mboten enggak ada amal saleh mongop jenengan. Wah ya pembagian ganjaran mboten enggak ada napa-napa. Aku duwe iman tok. Ya lumayan lah duwe iman. Daripada mboten sama sekali. Teng kitab napa Husnul Hamidiyah. Kalau nanti maos niku berita iso tak weco. Sapa wonge sing duwe iman tok, iman tok mek niku pasti mlebu swarga. Pasti mlebu swarga. Senajano ana kata-kata senajano maksiat total wae, total maksiat. Ngamal soleh ndak pernah dilakoni sama, tapi duwe iman tok. Iki tetep mlebu swarga. Teng kitab Husnul Hamidiyah. Wah iki enak, cocok kanggo wong-wong iki. Cocok sawangane iki. Tapi nggih ngeten nggih. Wong jenenge iman tok. Wong jenengan kesah teng luar negeri, nah mboten gak ada sangu. Mek duwe paspor tok. Ya monggo lho mriku niku. Nah, kan ngoten tok nggih. Logikae ngoten. Ya mungkin mangan-mangan yo nebeng-nebeng barang ngoten. Mek duwe paspor tok. Nah nggih, duwe paspor visa tok. Mboten gak ada sangu. Atus ngoten niku. Lah, ngamal saleh panjenengan sedaya niku kaya-kaya sangu. Bahasa kan sangu kan niku. Saman niku umur saman pun pinten? Oh, pun 50, pun 60. Pun gak ada sangu. Sangu nopo? Sangu mati. Wah, aku sregep jamaah kok. Jamaah apa sampean? Jamaah remi. Mboten jamaah remi. Jamaah salat kula sregep sekali jamaah salat. Ya seniki damel sangu lumayan lah. Nah nek saged niku jamaah sing sifate niki kemanfaat untuk umum. Nek jamaah jenengan salat kan mek pribadi. Lah jamaah umum niku kados ngeten iki. Kados pengaosan ngaji kados ngeten iki. Iki kedap sadèrènge kula lajengaken mumpung eling niki. Wonten pengumuman saking panitia harlae majelis taklim ngaji dalem niku wonten pengumuman sekedhik mumpung eling niku. Tangune niku wonten ngaji kitab kados ngeten biasa niki. Teng daleme niki wonten rencang kula niki. Daleme Mas Gun. Nggih. Niku wonten ngajine sakersa sinten mau sing nderek saged mangke sak batenipun ngaji niku wonten tebus murah. Jadi biasane lenga niku regane pinten lah. Pinten regane? Minyak kita niku pinten? 17, 16. Hal mangke teng mriku niku istilah tebus murah jenengan nek kepengin tumbas misal. Niku hargae mek kalau wingi niku 12.000. Sing kepengin tumbas niku mboten napa-napa. Dadi melu ngaji tok mboten sak tumbas mboten napa-napa. Sakersa. Hari ini hari napa? Tetep malam Rebo kados biasa. Tanggal 9 Desember. Sama eling-eling ini kepengin derek. Iku sing tebus murah. Nek sing harlah puncake isine namung napa tahlil istighosah kalian mahalul qiyam. Iki kali ngaji otomatis niku. Niku tanggal 16. Jadi malam Rebo berikutnya. Jadi malam Rebo yang tanggal 9 terus berikutnya berarti tanggal 16-nya niku. Sing kepengin derek. Kula lajengaken. 9 kali 16. Ya ibadihu kawula ingsun.
Law anna awalakum lamuno sak temene wong-wong awal sira kabeh wa akhirakum lan wong-wong akhir sira kabeh wa insakum lan menungso sira kabeh wa jinnakum maknane padha wa jinnakum lan jin sira kabeh kanu iku ana sapa kabeh ala afjari qalbi rajulin iku ing atase elek-eleke atine wong lanang wahidin kang siji mingkum kang saking sira kabeh mana koso mongko orang ngurangi, orang nyudo apa dalika mengkono-mengkono kabeh. Mengkono-mengkono afjari qalbi rajulin. Min mulki saking keraton ingsun saean ing suwiji-wiji. Ana wong sak donya dadak nglakoni elek kabeh. Niki nggih mboten ngefek teng keraton Allah, biasa-biasa mawon. Mboten ngefek sama sekali. Terus wonten bos ada anak buah mogok semisal, mogok kerja. Terus sakarepmu tak golek anak buah yang lain. Kan ngoten mawon. Jadi mboten ngefek. Dengan dados tiyang sing paling welek santunya Allah nggih mboten ngefek. Malah efek iki jenengan piyambak, bikin teng akhiran jenengan benjut rusak teng neraka. Disiksa kalian Allah. Ananging bolak-balik kula cerita nggih. Neraka niku koyok-koyok nek bagi kita, bagi orang mukmin. Niku mboten tempat untuk menyiksa. Jadi neraka niku bentuk rahmati Allah, seneng kali panjenengan. Pekne dilebokno swarga, kok ana dosane niki diumbariin. Atau jenengan gak ada kelambi sing apik, dadakan rusak. Kenging letong utawa kenging napa bletokan. Mboten langsung jenengan lebokno teng lemari niki, sampean umbah riyin. Lah, neraka bagi orang mukmin niku tempat untuk mencuci dosa. Artosipun neraka bagi orang mukmin niku rahmat dari Allah. Allah pengen lebokno swarga niku gak enak lah, rusak kabeh kok dilebokno swarga iki piye? Diumbah riyin. Lah ngumbah teng neraka. Jadi Allah niku kadang mensifati bentuk kasih sayangnya terhadap manusia. Niku bentuknya dengan berupa apa? Berupa neraka. Mboten namung swarga tok. Jadi neraka niki bentuk rahmati Allah. Ya ibadi wa kawula ingsun, law anna awalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum ane padha. Kamu iku padha jumeneng sapa kabeh fi saidin ing dalem panggonan wahidin kang siji. Fasa'alu mongko njaluk sapa sira kabeh ni ing ingsun. Fa'ata itu mongko paring sapa ingsun Allah kula wahidin ing saben-saben wong suwiji mas'alatahu ing penjalukane kula wahidin mana koso mongko orang ngurangi zalika apa mengkono-mengkono akta itu kula wahidin mimma saking barang indi kang ing dalem ngreksa ingsun Allah illa kama yang kusu kejaba kaya oleh nyudo al mihyatu apa dom ida udkhila nalikane den lebokno apa mihyat utawa dom al bahro ing segara. Semisal suatu ketika laku Allah iku ngabulno semua permintaan panjenengan mergi. Kula yakin jenengan sedaya teng mriki niki yo enggak ada permintaan macam-macam teng Allah niku. Sampai pegel gak dijabah-ijabah. Mergi salah satu donga panjenengan mboten diijabah niku. Salah satunya niku adalah jenengan nglakoni maksiat. Lah, jenengan rumoso napa mboten karen nglakoni maksiat niku. Wong kadang jenengan ngeten, aku donga Pak Bibi mulai biyen sampai saiki sik gak dikabul-kabulno. Padahal aku gak tau nglakoni dosa. Nah, jenengan rumoso gak nglakoni dosa, iku ya dosa. Berarti jenengan gak ada sifat ujub, rumangsa apik. Lho niki lho. Mangkane nek gak dijabah kalian Allah niku husnudzon mawon. Durung wayahe jaluk urut diabul apa durung wayahe. Jaluk maneh kudu tetep durung wayahe ngoten mawon. Tetep donga terus, ampun jenengan putus asa. Sekali panjenengan putus asa, aku ora sareng ndonga.
Apa ndonga 10 tahun kok gak dijabah-ijabah. Wah, biasanya jenengan pun rumangsa bosen kali ndonga niku pikne dijabah. Iku cobane. Leren sedina wae langsung balik nol maneh dongane. Nah, biasanya kan kadang dia kan mulai bosen 10 tahun dongo gak dijabah leren sedina nol malih kuota dongane iku. Pikne dijabah gak sido. Jare malaikat lho kok mboten sios Gusti. Lah leren kok putus asa. Nah, arane ndonga mboten usah putus asa terus mawon. Dereng dijabah jenengan kudu husnudzon durung wayahe. Kados jenengan sik cilik njaluk bapake sampean tukang sepeda motor. Sik TK yo sepeda motor mah piye? Durung wayahe. Engko wis wayahe gak njaluk ditumbas-tumbasno dhewe. Biasane ngoten. Jenengan boten putus asa tapi wis husnudzon kali Allah wis menene wayahe lah wayahe. Biasane ngoten malah dijabah. Ngoten nggih. Ya ibadihu kawula ingsun innama hiya ing pesine utawi yo akmal. Iki rujuk ing gawe dhewe. Amalukum iku yo amal sira kabeh. Uksi kang ngitung sapa ingsun ha ing akmal lakum marang sira kabeh. Mangke bemenawi wonten sing tanglep monggo dicatet riyen. Sikne mboten kelalen kados kala wingi. Biasane ngaji ngeten niku ngaji tata krama iki. Sing takok biasane masalah fikih lan mboten napa-napa, kula jawab mawon nggih. Lakum marang sira kabeh summa ufawi. Nah niki wau. Summa ufawi nuli balekake utawa maringake sapa ingsun kum ing sira kabeh. Iya ha ing iya amal. Jenengan ngamal soleh. Kaya niku kewajiban saking Allah berupa salat. Padahal benjing ganjaran niku bali teng jenengan piyambak. Makanya persis kados kula nyontokaken kerja wau. Kerja niku kaya kewajiban, asline kebutuhan panjenengan. Wong gajine balik teng panjenengan piyambak. Gajine jenengan kerja niku. Jenengan ngamal soleh, napa mawon, niku benjing ganjaran balik teng jenengan piyambak. Lah biasane nek uripe pun mulai mapan teng donya niku wau. Iku biasane yo teng akhirat yo biasa sotok mapan. Mapan itu urusan ati nggih, mboten urusan zahir. Nek atine pun mulai mapan, iki biasa teng akhirat iki mapan pun. Cirine ngoten. Tapi niki ciri, engko lah sampeyan arani pasti, dereng pasti. Teng dunya iki mboten sing pasti. Masano kiai yo, masano wong elek yo, belum pasti. Kiai belum pasti mlebu swarga, wong elek nggih belum tentu mlebu neraka. Tingali mawon, bini pejahe husnul khotimah lah pemboten. Wonten mawon. Makane tiyang sing sae iku biasane ketinggalipun pejah. Nek pun pejah kok wonten khole, wah berarti tiyang sae. Nek tiyang ala, mosok ana tiyang ala di kholi. Khole perampok saking mboten wonten. Khole kiai. Khole mbahe sampeyan sing sae-sae niku. Cirine pun pejah ketinggal wong apik wong elek. Faman mongko ta isapane wong wajada iku nemoni sapa man khairon ing kebagusan fal yahmat mongko becik mujiya sapa sira sapa man fal yahmat mongko becik mujiya sapa man Allah ing Allah wa man utai isapane wong wajada iku nemoni sapa man khairu dzalika ing liyane mengkono-mengkono khairon fala yalumanna mongko aja maidu temenan sapa man illa nafsahu kejaba awak dhewe man. Jenengan nek ngamal soleh, iso nglakoni amal soleh. Kedah ngucapno alhamdulillah marang Allah. Alhamdulillah ya Allah. Dina iki aku iso nglakoni amal soleh. Berupa napa? Salat jamaah, salat fardu, tanderek ngaji ta napa. Niku mestine kudu ngomong alhamdulillah. Mergo Allah sing gerakno awak panjenengan, ati panjenengan derek amal soleh. Tapi nggih kedah bersyukur. Tapi nek jenengan nglakoni elek, aja ngomong iki takdir Allah. Niku kesalahan panjenengan piyambak. Mergi jenengan iki disukani akal, disukani nafsu. Lah akal iki nek saged yo ngeramut nafsu, aja sampai akal dikuasai kalian nafsu. Jadi akal kudu iso nguasai nafsu, mengendalikan nafsu. Aja sampai nafsu menguasai akal. Lah nguatno akal sing sempurna ya, akal sing gak ada iman lho.
Ya kali ngaji ngoten iki. Nek mboten ngaji, akal panjenengan pasti lemah. Kalah kalian nafsu panjenengan. Wal hadis tsani. Hadis sing pertama sampeyan telas niku. Wal hadis tsani utawi hadis kang nomor loro. Ajaza ngijazake ni ing ingsun bihi kelawan hadis al alamatu sapa wong kang banget pintere Sayyidu Ahmadul Mursifi sapa Sayyid Ahmad al Mursifi asmane tiyang al Misriyu kang bangsa kota Mesir, berarti berasal dari kota Mesir. Ba'daan ajaza ing dalam sausi yen to ngijazahake ni ing ingsun bihi kelawan hadis As-Sayyidu Abdul Wahab sapa Sayyid Abdul Wahab tekeke dari ngaji niku. Tekeke oleh ganjaran dari ngaji. Ibni Ahmad Farhat putrane Ahmad Farhat. As-Syafi'i kang bangsa Imam Syafi'i. Yes, berarti madhabnya dari Imam Syafi'i. Wingi wonten sing tanglet. Madhab yang paling bagus itu madhab mana? Madhab Syafi'i, Hanafi, Hambali atau Maliki? Kalau jawab, semuanya sahih. Pak, yang paling baik yang mana? Atau yang paling unggul yang mana? Semuanya unggul, semuanya sahih. Dan jenengan tanglet, yang laris yang mana? Yang laris madhab Syafi'i. Sing laris. Tapi podo bener sedanten. Jadi ini wonten perbedaan sholat, sijine kunut, sijine boten. Niku tetep ahlu sunnah wal jamaah, tapi beda madzhab ngoten mawon. Dadi boten dijerok-jerokno. Wonten sing seneng bismillah, wonten sing boten. Niku hanya beda madzhab, tetep ahlu sunnah wal jamaah. Tetep niku sesuai ada hadisnya. Bijing jenengan kersa kula wingi pun bika teng kitab Bulughul Maram. Niku wonten hadis, wonten 26 27 ngoten kula waos. Hadis ini niku yang menyatakan Nabi sholat niku tanpa bismillah. Nabi sholat itu tanpa bismillah. Ya, loh, kok ngono Pak? Jawabannya ini ngoten. Mazhab Maliki niku tidak wajib membaca bismillah ketika sholat, karena bismillah itu kayak bacaan awal surat. Jadi nanti mau Quran gitu kan, awal surat kan mesti ono, bukan awal gitu. Saat ini ayat pertama nih kan. Tiap surat yang nonton bismillah ya. Lah niku mazhab Imam Maliki berpendapat bismillah dalam Al-Fatihah niku nggih kesunahan mawon. Bukan bagian ayat. Permulaan ayat niku alhamdulillah. Nah kula enggak ada dasare kok. Kanjeng Nabi nate ngomong teng apa sahabate. Nyamu kepengin lapo-lapo mulai opo-opo maca surat alhamdulillah. Ngoten kok. Kalimat itu maca surat alhamdulillah. Surat yang diawali dengan alhamdulillah. Napa? Ini Al-Fatihah. Ya, jadi ada banyak hadis yang menyebutkan seperti itu. Pak, nah hadis sing bismillah ono ya tambah kata. Cara darat tambah. Sampeyan gak percaya monggo teng griya kula. Nek tak bukakno kitab sak trek wonten mangke. Jadi pakai bismillah angsal niki mazhab Syafi'i wajib, mazhab Maliki tidak wajib. An masaihi saking piro-piro gurune Sayyid Ahmad al Mursifi musalsalan hari rupa hadis musalsal, hadis yang sambung sampai kanjeng Nabi. Bil awaliyati kelawan kang bangsa awal. Ila Abdillahi marang Abdullah ibni Amrin bin Al-As. Putrane marang Abdullah putrane Amr bin As. Anin Nabi saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innahu ing satemene kanjeng Nabi, annahu ing satemene kanjeng Nabi, kala iku ngendika sapa kanjeng Nabi, Ar-Rahimuna utahi wong kang welas asih, yarhamu mongko bakal melasi hum ing Ar-Rahimuna. Ar-Rahmanu sapa Allah kang Maha Rahman. Tabaraka mugi-mugi mundak paring barokah sapa Allah wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah. Irhamu welasa sapa sira kabeh man ing wong
fil ardi ing dalem bumi yarham mongko bakal melasi kum ing sira kabeh man sapa malaikat bisa ing dalam langit. Yen jenengan remen melasi kalian tangga kanca bala anak bojo wis sapa wae wong sing donya sampean welasi, sampean kasih belas kasihan yang amat mendalam dari hati panjenengan. Iku jenengan bakal didongakno apik utawa diwelasi kalian malaikat teng langit. Lah malaikat iku jumlahe luwih karat tinimbang menungso. Semisal menungso niku 10.000 ngoten nggih. Malaikat yo 2 kali lipatnya atau lebih dari niku. Menungso wonten 1M, malaikat lebih dari niku. Bahkan lebih banyak. Lebih banyak sekali. Jenengan kok remen termasuk ciri welas remen ndongakno wong apik. Wara tanggane kok gak duit. Jenengan sedekah yo kudu sampean kurang. Sama dongakno mawon. Nah, nama sedekah donga. Nah, muga-muga tanggaku diparing rezeki sing kathah, sing apik, sing barokah. Iya namanya dhewe kene ya kurang kok. Ayo ndongakno sae mawon. Dongakno rezeki sing kathah. Niki biasane, Pak, Bu. Jenengan ndongakno tiyang. Donga sampean mboten sur mandi, wong jenengan kakean dosa kok. Bendina rasan-rasan. Terus kanca kula, wah, rasa-rasan ku hiburan, Pak. Hiburan kula niku mek rasa-rasan tok. Duwe gak duwe, penggawean gak duwe, bojo muring-muring. Adik gak akor. Rasa-rasan iku sapa niku Gus wis hiburan. Wah, lah niki kok ndonga ya gara ya mambudem, jare Cak Adi mambudem dongane. Lah nek jenengan ndongano tiyang lintu. Ndongano tiyang lintu sae. Donga jenengan mboten mandi, tapi dongane malaikat iki mandi. Wah, iki kok ana wong apik iki, sedekah donga. Ya wis tak dongakno muga-muga awakmu ya kaya dongamu iku mau. Amin, amin. Lah, dongane malaikat iki sing mandi. Sebaliknya, jenengan donga elek mbalik teng panjenengan piyambak. Gak percaya coba. Coba nih. Lah niki wonten sing donga mustajabah, tapi jenengan lali biasanya. Pas jenengan didolimi kali tiang, dilarani hati kali tiang. Jenengan biasanya donga elek napa donga apik? Elek. Wah, padha kali kula berarti. Apa? Karena niki waktu mustajabah. Jenengan pas digelakno kalian tiang, donga sing apik mawon. Contoh paribasane barangnya dicolong. Apa? Wis muga-muga wajib, Mbok. Biasane ngoten. Diwalik mawon muga-muga aku oleh rezeki sing kathah. Saged ngoten. Insyaallah saged insyaallah. Tapi dilatih iki dilatih. Dilatih niku dipaksa. Lho napa-napa kudu dipaksa, Pak. Salat mawon jenengan cilik kan dipaksa. Sakniki kadang maksa kok. Lho. Salat niku barang wis ketok wajib sekali pisan. Sek maksa. Lah niku dilatih. Nggih. Kadang leset pemane nyekrol HP. Lah lali punan. Nyekrol HP mau tilem. Guru sembahyang Isya. Ya. Semisal sampai lali nggih, sampai subuh tetep dikodok Bu nggih. Salat kodok niku hukumnya wajib. Aja dilalekno nggih. Jeneng kunang kadang tiyang ngremehno, wah kadang gak sembahyang menisan gak salat. Jenengan nek ninggalno salat niku bahasa Arabe tarikus shalah niku 3 kali jenengan dihukumi kafir. Nah nek qadha niku maksiat. Ya gede tapi nggih maksiat, mboten sampai kafir. Makane nek jenengan sampai telat gara-gara kerja tak keturun langsung tangi terus diqadha. Aja ngenteni apa-apa, langsung seketika niku. Nah, biasane kanca kula niku wonten subuhe niku mesti ngarak. Ngerti subuh ngarak sama. Subuh jam 8, jam 10 ngono. Pergi dalu niku kerja terus. Aku dalu kerja. Turune jam 3. Tangi-tangi jam 10. Langsung salat nggih, salat subuh sak duhae. Nggih. Nggih qadha niku Bu, qadha subuh. Cuman guyonane bocah-bocah kan iki salat duha kok ana kunute iki piye ya. Nah, biasa kalau tuturi ngeten, ojo kunut. Loh, aku kan melu madzhab Syafi'i, cek gak ketara nek niku qadha. Wis aku kunut.
kunut sunnah ya. Dadi nyamar. Salat apa? Buji ae, salat duha. Aja nggih ngeten maksud kula. Jenengan maksiat niku aja diomong-omong tiyang. Mergi jenengan maksiat kok diomong-omong tiyang termasuk kodok niku. Aja diomong nek aja ngaku. Mas salat apa? Salat duha. Padahal niku asine kodok. Mergi ngeten Bapak Ibu. Jenengan cerita dosa panjenengan niku berarti jenengan nambah saksi teng akhirat. Aneh kan iki. Kula pertama belajar iki aneh kok. Kok aneh? Jujur kok gak oleh. Nah ini urusan maksiat mboten asal jujur. Kudu jenengan menutupi. Termasuk dosane tangga, dosane kanca. Engko nek sampean dosa jenengan sampean tutupi, dosane bolo sampean ler. Padha wae tambah nemen sampean. Wah iya iku wong ngono lah tambah nemen. Nggih dilatih, Bu. Dilatih. Mboten dilatih mboten saged. Latihan. Napa-napa niku kok latihan. Kula lajengaken, sampe pundi, Bu? Oke. Fis samai. Wal makna utai maknane ngene maknane. Nah, niki diterangno kalian pengarang kitab niki. Wal makna utai maknane iku ar-rahimuna pira-pira wong kang welas asih liman marang wong fil ardi ing dalem bumi. Wis pokoke tangga sampean bolo sampean sapa wae teng donya gak peduli niku menungso maupun kewan. Fil ardi ing dalem bumi min adamiyin saking golongane anak Adam berarti iki menungso. Wahayawan lan kewan lho iki kalimat wonten kewan. Lam yu'mar kang ora den perintah bikotlihi apa kelawan mateni hayawan. Wis sapa wae cek menungso cek kewan asal kewan iku tidak pantas untuk dibunuh. Contoh napa ayo. Wedhus sampean. Oh, moro-moro wedhus sampean pateni, wedhus sampean dhewe lho. Niki sampean jenengan iki dolim padha wae. Kan apa-apa. Ana ono perlune mboten napa. Wah iki wonten akikah Pak. Kula gorok mboten napa-napa. Ana kewan kodhok liwat teng dalan. Sepedaan. Wah, lewat iki nak terak cetot. Nek neraki napa? Kodhok-kodhok cilik teng dalan iki. Kan biasa muni cetos-cetos. Wah, niki berarti jenengan zalim. Dihindari. Nah, nek gak sengaja benten karo gak sengaja. Mau kadang disengaja kok mbak kan napa bahasa teng TikTok satisfying. Cetus ngoten. Kecuali yang diperbolehkan, kados napa mengganggu panjenengan. Jenengan gak ada tumo. Ono sing tumo niki. Lah niki mboten napa. Jenengan tumo jenengan obat cek mati kabeh. Uler nggih ganggu tanaman panjenengan dipateni. Awale semut teng griya. Lamuk. Tikus. Metu kabeh kewan-kewan. Pokoknya yang layak dibunuh gitu. Nek mboten angsal. Jadi gua kados jenengan perlu kodhok moro-moro dalan sampean idegi, wong gak lapo-lapo kok diidegi. Nah, mboten ketinggalan mboten sengaja, Bu. Termasuk kewan, termasuk menungso, mboten angsal. Niku berarti bukti jenengan welas kalian makhluke Allah. Apalagi menungso. Wong mbek kewane gak apalagi menungso. Wah niku wong bejat, Pak. Enggak tepak niku. Senengane mendem. Lakone uwolo, Pak. Agak keduga belas. Lho mbek kewane kudu welas asih apalagi menungso. Mesti padha islami. Bisa jadi Allah nakdirno iku tobat jenengan malah maksiat. Makane kali tiyang sing ala ya aja suudzon. Kali tiyang sing apik ya aja suudzon, biasa-biasa mawon. Dadi urip niku nek saged niku biasa-biasa mawon. Mboten terlalu kemenyek, ya mboten terlalu menyek tiyang pun biasa-biasa mawon. Bil ihsani kelawan agawe bagus wis ana menungso ana kewan ya kudu diapiki. Ilaihim marang kabeh. Ya mulai adaniyin wa hayawanin. Yuhsinu mongko bakal bagusi Ar-Rahmanu sapa Allah kang Maha Rahman. Ilaihim marang Ar-Rahimuna. Niki kalimatnya jelas. Nek jenengan purun welas asih Allah sing Maha Rahman pasti melasi panjenengan. Melas ini dalam bentuk napa mawon, boten hanya berupa arta utawa kekayaan boten. Mergi tenangi ati niku boten arta tok. Kadang bojo sing nurut niku nggih tenangi ati. Bojo cerewet ati tenang napa boten?
Nek kula malah tenang nek cerewet, Bu. Sayang. Iya, berarti sayang karo aku. Tak ringekno wae. Mulai kata tak ringekno wae. Wis mari durung ya terusno. Wis mari Mas ya wis mari ayo nyambel ayo mangan wis ngoten. Mboten ayo kelon mboten nyambel tedahan. Tinggal ngopi. Ngarai kula mboten ngopian. Wah, pas bojo ngomong kula ringekno mawon. Malah kula parani Pak nggih. Nah, lu kok kene nanti terusno tak ringekno. Kadang nggih napa nyatur napa, kadang nggih ngomong kula ringekno mawon biasa rumah tangga. Iki wonten tiyang sama tanglet dhewe niki. Cuk. Gitu nih. Irhamu mongko bakal welas sapa sira kabeh. Irhamu welaso sapa sira kabeh. Man ing wong tastati kang mampu sapa sira kabeh. Antarhamu ing yen to melasi sapa sira kabeh hu ing man. Min asnafi makhlukatihi saking pira-pira maceme makhluke Allah. Makhluke Allah niku macam-macam. Ana sing elek, ana sing apik, ana sing standar, ana sing di luar nurul macam-macam. Pokoknya harus kita bersikap belas kasih. Barek wong tua dihormati niku berarti welas asih. Barek bocah cilik disayangi niku berarti welas asih. Petuk cah cilik diambungi niku tepak, nek petuk cah gedhe aja diambungi rek. Berarti disopo, saking pundi Pak, saking pundi Mbah, itu berarti jenengan welas asih. Aja meneng-menengan. Peduk tangga beda partai ngono wis meneng-menengan. Biasa-biasa mawon. Niki sing ngaji teng dalem mriku, dalem Bapak mriku niku macam-macam. Wonten sing PAN, wonten PDI nggih wonten, PKB nggih wonten. P3 nggih wonten lho. Teng dalem niku biasane gojol-gojolkan mawon. Mboten sampai tukaran. Nggih, mboten nggih biasa malah gojol-gojolkan piye partaimu oleh piro. Lho ngoten biasa mah. Gojol-gojolkan mawon, mboten tukaran. Mboten fanatik biasa-biasa mawon. Kalah ya digojolki kalau sing menang biasane. Oh, partaimu ini kurang akeh duwike. Biasa-biasa mawon. Jadi ampun ngantos beda partai wae kok sampai tukaran. Ya ini acting mboten napa-napa. Wah, aku acting tukaran asine gak tukaran mboten napa. Cek pantes, cek ketok pantes lah. Masuk beda partai kok gak ketok gontok-gontokan. Gak pantes. Jadi acting mawon. Kulo pas ngaji biasa maneh akur maneh. Kulo kali estri niki. Partai mboten nate padha. Pasti beda. Nek kadung pas rapi tukaran, nggih tukaran entek-entekan apa napa pilihane niku wau. Sakjane ngene ala wong gak ero partai kok ora tukaran gara-gara partai. Tapi nggih kula ya sakarepmu. Nggih. Pasti beda kula kali istri saya niku. Mboten nate padha. Nggih kala-kala padha. Sama nopo? Aku iki kok padha. Kapan mboten padha nggih niku. Gojol-gojol kan. Pasti beda. Niki mboten berlaku hanya partai tok. Kadang pilihan kades mawon beda kali itu. Sampe milih napa? Aku milih sing iki. Aku sing iki, sakar sampean. Tapi ngene turu kita tetep bareng. Walau ghairi akilin. Ta'ala halim mahulu sapa Allah. Walau ghairi akilin senajan ora duweni akal. Maksudnya nggih kewan wau. Bisa fakoti kelawan welas asih alaihi mengatasi man. Wa du'aikum lan donga sira kabeh lahum marang man. Birahmati kelawan welas asih wal maghfirati lan angsal pengapuran. Wow, sing kula critakaken wong nggih. Jadi nek jenengan mboten saged sedekah rupa arta, rupa harta benda nggih, sedekah donga. Niki kula praktikaken mulai cilik ngantos saniki. Kula niku ben panggih tiyang kok mboten mentolo, langsung kula dongakno. Sakno jaman muga-muga diparing arta. Kadang tiyang dodolan ngoten niku. Wong sepuh, ya wis tuwa dodolan gak payu. Iku kula dongakno mawon, aku gak di dhuwit tak tumbas. Udah gak di dhuwit, Pak, Mbah, tak dongakno mawon, Mbah, tak dodolan aku. Iya. Kadang nek enggak ada kula iki dodolan pemdok samane gak petek payu. Kula tumbas. Kalau estri niku. Ayo tumbas niku sakno. Itu
ditumbasi. Terus gaya-gaya takon ngono. Padahal sini sakno wae. Engko kok teng griya lah kok pentole gak semisal dosa pentole. Pentole kok gak enak ya dipangan soto ngulur-ngulur saithik ngoten. Pentole gak enak cah kadang gak payu ngoten. Tamu niat tumbas ini sakno niku wau, cene pajem niku. Sering ngoten niku. Nggih, duwike teng dompet mek 10.000 niku wau. Sering ngoten. Soale kula aku niat nyeneno wong, niat sedekah. Mergi tiyang ngoten niku nek dimelan-lanan 1000 kan ya ora pantes. Yo kadang tiyang rumasa tersinggung, tapi nek ditumbasi, badine kan pinter saya badine pentol niku paling. Lah nggih, nek nah niku sedekah paling enak niku. Utawa jenengan ngeten lah, aku nek pangan sing gak enak niku yo nggih mboten eco apa jenenge Pak Habibie. Nggih ndolek warung sing enak, dhuwit sing kathah, sampean marung, tapi niat ana sedekah. Jadi niku sedekah paling enak niku. Niat sedekah jenengan ya oleh barang ya oleh ganja tapi kudu niat. Nek mboten niat ya gak apa-apa. Wong gak niat, kamu kudu niat. Dasare napa? Innamal a'malu binniyat. Sae amal napa mawon niku tergantung niate. Jadi jenengan tumbas tapi niat sedekah nak sing dodolan. Niku angsal niku jenengan asal ganjaran ya oleh baksone wong tuku. Carane ngoten ya oleh waret barang. Yarham mongko bakal melasi kum ing sira kabeh al malaikatu sapa pira-pira malaikat waman lan wong klintu waman lan utawi zat rahmatuhu kang utawi rahmate man amatun iku umum li ahli samai marang penduduk langit alladzina kang hum kang utawi alladzina aktsaru iku luwih akeh min ahlil ardi tinimbang penduduk bumi. Kenapa malaikat itu lebih banyak daripada penduduk bumi? Lah sing ngatur napa mawon iku malaikat kok. Ngatur gerake angin niku malaikat, ngatur gerake tumbuhan nggih malaikat. Ya jelas luwih akeh. Tentune malaikat sing mboten wajib jenengan ketahui. Malaikat yang wajib diketahui ya hanya ada 10, tapi jumlahnya yang tidak wajib kita ketahui yo mboten terhitung. Sing gerakno darah panjenengan teng awak panjenengan iki malaikat. Kabeh malaikat. Jenengan mboten saged menentukan bentuke ngapunten naimin panjenengan. Ini aku tak nyitak naimin model ngeten mboten saged. Atosipun pripun? Tetep sing gerakno metabolisme tubuh panjenengan iku tetep malaikat sedaya. Ya tetep takdir Allah lewat perantara malaikat menika nggih. Mun kita cekap semanten wonten pertanyaan. Monggo. Mboten wonten. Mana mboten? Nggih, monggo. Sama-sama masjid. Nggih. Sampun azan. Nah niku sing diutamaken iku caket masjid ta opo liyae? Pun mepet badhe takbir. Badhe takbir imam. Nggih. Jenengan niku salat qobliyah niku kulino napa mek kala-kala? Jadi kuwi enakaken nak. Gak sehari-hari kulino napa kala-kala? Kulino niku. Nggih kulino. Nek kulino berarti jenengan qadha. Aneh kan iki. Wingi teng kitab Nobul Maram teng ngaji dalem niku wonten dibahas. Jenengan nek kulino qobliyah subuh dadak pas dugi teng masjid imam pun takbir. Derek jamaah luwih wajib tinimbang qobliyah subuh. Wis mantun salat subuh jenengan qadha qobliyah niku angsal. Nek kulino syaratnya koyo kulino. Nek gak kulino mboten angsal. Ana wong kemenyek ngaji ke kala-kala. Hadilais qobliyah subuh iku apik ngaten-ngaten. Wah, akhire imame takbir. Wis aku iki mari ngaji kok oleh dikodhok kok. Lah mboten kulino salat qobliyah niku wong iki. Cuman tau ngaji. Oleh dikodhok. Wah, mari sembahyang subuh sembahyang maneh. Lah apa salat qodhok qobliyah? Ketok gobloke. Nek mboten kulino. Nah nek kulino angsal. Aku wis istiqomah kulino qobliyah subuh iki telat. Duka mari ngising, duka mari nopo telat. Akhire mari sembahyang subuh diqodhoki salat sunahe qobliyah angsal. Weco kan ndek ngaji niku. Semerap ilmune. Angsal. Nggih. Mepet kok. Tahiyat mas antara tahiyat masjid sama akan
tahiyat masjid ta qobliyah itu. Oh, ngoten. Niku sami-sami kiyate niku. Jenengan dhisikno tahiyat nggih sae, dhisikno qobliyah nggih sae. Maksude sing setunggal kan kari kan nggih. Ya salah siji mboten apa. Soale sami-sami kiyate niku, sami-sami apike. Lah nek solusi saking kula digabung mawon. Ya, digabung jadi niate double. Usolli sunnata qobliyati subhi wa tahiyatal masjidi sunnata lillahi ta'ala. Sangsal ganjaran double. Dasare napa? Innamal amalu binniyat. Angsal, tapi salat sunnah nih wajib mboten angsal. Aku tak double salat asar kalau zuhur mboten angsal. Kok ana wong rasa-rasa. Aku rasa sembahyang tak double mboten asale wajib. Nek sunah angsal. Sami poso sunnah nggih asal didobel. Aku poso Senin Kemis plus poso apa dina Arafah. Nek ngileni mboten asal. Ngileni kan wajib. Mboten asal. Ngileni tok. Nggih nek nyaur tok, tapi nek sunnah asal didobel posone. Sunnah hari apa Kemis plus iki wetonku plus iki apa napa hari Arafah ta napa. Dobel mboten apa-apa. Mboten apal Arabe Jawa. Aku niat poso meneh niat ngene asal. Nggih, sami-sami. Nggih. Nggih, kula nggih matur suwun. Kula mriki aku gak ana wong, kaya wong gendeng kula. Nah, dadi kula nggih matur suwun jenengan rawuh. Nah, kula ngoceh teng mriki nek gak ana wong lah wah, Mas Habibi iki dinungkas dikon menur iki sama ini. Ngoceh karepe dhewe. Jadi kula nggih matur suwun jenengan rawuh. Sampun nggih? Nggih. Nggih. Monggo diwaos donga rina diakhiri. Niki donga Sayyidul Istighfar jenengan mau sepindah dosa pinten mawon ical asal dosane kalian Allah niki. Nek dosa kalian makhluk tetep kudu njaluk sepuro niki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Akhirul kalam ihdinas shiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.